warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Radhiyallahu anhu syafaat Rasulullah wa sallallahu khosai daru salam bin Abdullah bin Subhan wa sallallahu daru. Sallallahu alaihi wa sallam wa bantani wa sallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amma ba'du. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shiratal mustaqim. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wal mughalladatu utawi mughalladah iku najasatul kalbi najise kalb walau mu'alaman senajan to kalb kang den wulang wal khinziri lan najise khinzir yanahu karna teman setuhune khinzir iku akbahu luwe Allah apane halan tingkai minal kalbi tinimbang saking kalb izla yahillu krono ora halal apa iktina uhu ngingu apa iktina uhu ngingu hinzir pihalin kelawan andi-andine tingkah ma'im kanil intifai sarto kongangi ngalap manfaat bihi kelawan hinzir binah wilhamli kelawan sepadane ngemot alaihi ingatasi hinzir wakhorojat mongko kejobo apa alhasaratu piro-piro kegermetan waya utawi hasarat iku sigaru dawa bil ardi piro-piro cili piro-piro kegermetane bumi fainaha mongko serangga fainaha mongko teman setuhune hasarat iwa illam yahillah senajan to ora halal apa iktina uha ngingu asarat pihalin kelawan enti-entine tingkah lakin layum kinu tetapi ini orang mungkin opal intifa'u ngalap manfaat pihak kelawan hasyarot wafaru ahati malan anai salah si cine kalep lan khinjir ayy ma'al akhori tegesi sartane wenai tabaan krono anut lahuma maring kalep lan khinjir au ma'agwirihi utawa sarto liyane ahadihima bin hayawane nyatane saking hayawan tohirin kang suci tagliban krono menangake linajisi maring najis lianal far'a krono teman seduhene anak iku yatba'u anut opo far'a akhosal aslaini ing luweh asore wong tua loro bin najasati ing dalam najisi wa tahrimi zabihati lan harome beliani wal munakahati lan nikai wal akli lan mangane wa adami sihatil udhiyati lan ora onone sae kurban wal akikoti lan akiko wa kuzakaro lan teman-teman utur sopal jalalu asuyutiyu akamal far'i ing piro-piro hukume anak fi jami'i abu abil fikih ing dalam sekabiane piro-piro babi fikih nadman hale rupo nazum min bahril khafif saking bahar khafif wahuwa utawi bahril khafif iku fa'ilatun mustaf'ilun fa'ilatun marotaini kelawan rong ambalan fakulah mengkodewu sopo jalal asuyuti iyat ba'u anut sopo opo alfar uana binti sabi abahu ing dalem dadi nasabi bobone faru wal umalan ing ibu firiki ing dalem sifat kawulo wal hurriyah lan sifat merdeka wa zakati lan zakat
manut al akhofa ingkang luwe enteng, ingkang luwe enteng. Watinilan agomo al a'la ingkang luwe luhur. Walazilan ing berkoro istada kang banget opa alazi fi jazain ing dalam piwales wadiyah lan diyat. Wa akhosal aslaini lan ing luwe asori wong tua loro apane rijesan najise wa zabhan lan belihani wa nikahan lan nikahi wal akla lan ing mangan wal udhiyah lan kurban. Fal waladu mongko utawi anak minasyarifi saking bapak kang mulya iku syarifun mulya. Wa ingkana senajan to ana sapa umbuhu ibune walad iku ghairu syarifatin liyane wadon kang mulya. La aksuhu ora suwali e minasyarif syarifun ilah. Wa minarogi kotilan saking wadon kang dadi kawula. Wadon kang dadi kawula iku rogi kun dadi kawula anake. Wa ikana senajan to ana sapa abu bapane walad iku khurron wong merdeka. Wa minal khurrati lan saking wadon merdeka iku khurron merdeka. Wa ikana senajan to ana sapa abu bapane walad iku rogi kun kawula waliban ing dalam kabrai. Wa khoro jalan kecoba bil walibi kelawan dawuh walib apa mamas Allah rupani lau auso lamun tawasiat sopo maliku amatin wong kang miliki amat bima kelawan berkor tahmilu kang meteng sopo amat hu ingmah kulasanatin ing dalam saben-saben tahun au mutlakon utawa kelawan mutlak. Fata komongko merdika aki ha ing amat sopo warisuha ahli warise malik bada mautil musi ing dalam sawise matine wong kang wasiat walau kebla kubulil muso senajan to ing dalam sadurunge merimane wong kang den wasiati sopo lahu al nrimo al wasiat ta ing wasiat. Pawala dua mongko utawi anake amat, anake amat iku mamlukun kang den miliki lil musallah kedue wong kang den wasiati sapa lahu al. Wa itazawaja senajan to ngrabi ha ing amat sapa khurun lanang merdeka. Wa yul ghazulan den gawe guyonan opo biha amat hina izin ing dalam arikalane lau auso maliku amaten bima tahmiluhu kulasana ilah biwaladiha kelawan anake amat. Fayukolu mongkoden ucapake opo lana kurotun latung latung kahu illa bisarti nikahil amati lana iku kedui kita kurotun utai wadun merdeka la tungkahu kang ora den nikah sapa khurrah illa bisarti nikahil amati angin kelawan syarat nikahi wadon amat. Walanawan iku kedui kita rogikun utawi kawula baina khurrah ini ing dalam antarane wong loro kang merdeka. Buamalan perkara lupa rupane laudun lamun to nyono sopo alwati uong kang wati al amata ing amat dinyono anaha ing teman setuhune amat iku zaujatuhu bojone wati al khurro tukang merdeka kaangkana kaya yento ono sopo wati iku mutazawi jan wong kang rabi bihurrotin kelawan wadun merdeka wa amatin lan wadun amat. Fa'alikot mongko meteng sopo amat minhu saking wati. Fa'waladuha mongko utawi anake amat iku khurun merdeka. Wa ingkana senajan to ono sopo alwati uwong kang wati wal mautu atulan wadon kang den wati iku rogi koini kawulo karuni.
wa yukalu lantan ucapake fi hadza ing dalem ikilah laudunal wati al amata annaha ilah apa khurun khurun utawi wong merdeka iku bainaroki kaini ing dalem antarane wong loro kang dadi kawula buah malang perkara rupane laugur lamun toden bujuk sopoman bihuriyati amatin kelawan merdekone wadon amat diapusi fan akoda mongko dadi sopo alwaladu anak minha saking amatin kobla ilmihi ing dalam sadurunge weruweman biandaha kelawan teman setuhune amat iku amatun wadon amat au ma'a ilmihi utawa sarta weruweman bizalika kelawan mengkono-mengkono annaha amatun falwaladu mongko utawi anak minha saking amat iku khurun merdeka lidon lihi krono nyono neman khuriyataha ing sifat merdekone amat hina nuzulil mani ing dalam mangsane temurune mani ilaiha maring amat khurun podo ugo iku merdeka kana ono sopoman au abdan utawa kawulo wa malan masalah rupane laudona lamun to nyono sopoman anah ing teman setuhune amat iku amatuhu wadon amateman au amatu waladi utawadon amate ana iman falwaladu mongko utawi anak minha saking amat iku khurun merdeka waya cipulan wajib fil mutawalidi ing dalam hayawan kang metu baina ibilin ing dalam antarane unta wa bakorin lan sapi masalan kelawan umpama nih apa akhafu zakataini luweh entenge zakat loro fala yuzaka mongko ora den zakati apa mutawallid hatta yabluga sehingga tumeka apa mutawallid nisobal bakori ing nisobe sapi wa huwa utawi nisobal bakor iku salah sunah 30 sapi fafiha mongko iku ing dalam salah sunnah tapi un utawi pedet siji wal mutawali itu utawi anak kang lahir baina zimmiyin ing dalam antarane kafir zimmi wa muslimatin lan wadon muslim au aksuhu utawa suwali e zimmiyin wa muslimah iku muslimun muslim wal mutawalidu utawi hayawan kang metu baina saidin ing dalem antarane hayawan beburon bariyin kang bangsa daratan wahsiyin kang bangsa kesit makulin kang kena den pangan saidin wa ghairihi lan liyane saidin iku tajib wajib fihi ing dalem mutawalid apa al-fidyatu bayar fidyah alal muhrimi ngatasi wong kang ihram wal mutawalidu utawi anak kang lahir baina kitabiyin ing dalem antarane lanang bangsa ahli kitab lanang bangsa ahli kitab wa majusiyatin lan wadon bangsa majusi au aksuhu utawa suwali e kitabiyin wa majusiyah iku fihi iku ing dalam mutawalid diatu kitabiyin utawi diati ahli kitab wal mutawalidu utawi hayawan kang metu baina kalbin ing dalam antarane kalb wasyatin lan wedus iku najisun najis wakazalan iku kaya mengkono-mengkono najisun al mutawalidu utawi hayawan kang metu baina samakin ing dalam antarane iwak iwak wa wiri hilan liyane samak bin makulin saking hayawan kang kena den pangan fatakunu mongko ana apa maitatuhu badange mutawallid iku najis dan najis iwak kan boten najis badange wal mutawallidu tawi anak kang lahir bainaman ing dalam antarane wong tahilu kang halal apa zabihatuhu belehane man
wa munakahatulan nikah ingman ka kitab yen kaya dene wong bangsa ahli kitab wa man lan wong latahilu kang ora halal apa zabihatuhu wa munakahatuhu ka majusi yen kaya dene wong bangsa majusi wal mutawallitu iku latahilu ora halal apa zabihatuhu belehane mutawallit wa munakahatuhu lan nikah ing mutawallit wal mutawallitu tawi hayawan kang metu bena makulin ing dalem antarane hayawan kang kenoten pangan wa ghairihi lan liyane makul iku la yahillu ora halal apa akluhu mangan mutawallit wal mutawallitu utawi hayawan kang metu bena ing dalem antarane hayawan yudoha kang den gawe kurban apa bihima wa malan hayawan la yudoha kang ora den gawe kurban apa ma iku lam yajus ora wenang apa atadhiyatu kurban bihi kelawan mutawallid waka jalan iku kaya mengkono-mengkono lam yajus al akikotu utawi akikoh falau tawalada mongko lamun to metu sapa adamiyun bangsa anak adam baina mugoladin ing dalem antarane hayawan kang najis mugolado hayawan kang najis mugolado zakaron padha uga iku lanang kana ana apa mugolad au unsa utawa wadon baina mughalatin wa adamiyin lan ana adam kazalika halikaya mengkono-mengkono zakaron kana au unsa wa kana lan ana sapa adami adamiyin iku ala suratil adami ing atase rupane ana adam walau finis fi senajan to ing dalam separone awak al a'la kang luhur fakot hale bloko dunal asfali ora separuh ngisor ora separuh ngisor bahwa mongko utawi adamiyun iku mahkumun kang den hukumi bitoharotihi kelawan sucine adamiyun fil ibadah yang dalam piro-piro ngibadah akhdan krono ngalap biitlakihim kelawan oleh mutlakake ulama toharotal adami ing sucine anak adam wa tajrilan lumaku alaihi ing atase adamiyun opal ahkamu biro-biro hukum liyanahu krono teman setuhune adamiyun iku baligun kang balek akilun tur kang duweni akal wal aklu tawi akal iku mana tu taklifi gon kumantunge taklif paperten gon kumantunge paperten wayusalli mongko sholat sopa adamiyun waya umulan ngimami lan ngimami sopa adamiyun hum ingnas liyanahu krono teman seduhune adamiyun ikula talzamu ora wajib hu ing adamiyun opoi adatun baleni sholat wayat khululan manjing sopa adamiyun almasajida ing piro-piro masjid wa yuhalitulan nyampuri sopa adamiyun anna saing menungso wala yunajisulan ora najisake sopa adamiyun hum ingnas dimasihi kelawan gepok adamiyun ma'arutu batin sartane teles-teles wala yunajisulan ora kena najis bihi kelawan adamiyun opo alma ubanyu alkoli lukang gide walal ma'i ulan ora perkoro kang cower wayuftomulan ten pecat sopo adamiyun anil wilayati saking dadi wali kawilayati nikahin koyo wali nikah wakodo inlan kodo kalkini koyo dine kawulo murni bal aula balik luweh utama alal muktamati miturut ing atase kaul muktamat fi jami'i zalika ing dalam sekabiane mengkono-mengkono wilayat ilah
wala tahilulan ora halal apa munakahatuhu nikah ing adamiyun wala zabihatuhulan belehane adamiyun wala tawarusalan ora ana waris-warisan iku maujud bainahu ing dalam antarane adamiyun wa baina adamiyun lan antarane anak adam alal mutamati miturut ing atase kaul mutamat wa qolalan dawu sapa ba'dhum setengah ulama yarisu mariso po adamiyun min ummihi saking ibuke adamiyun wa auladihi lan pira-pira anake adamiyun tuna api ora bobone adamiyun wala kawajalan ora ana kisos iku maujud ala qatilihi ing atase wong kang mateni adamiyun falahu mongko iku kedue adamiyun hukmun najis utai hukume najis fil angkihati ing dalam nikah lianna fi ahati aslaihi krono teman setuhune iku ing dalam salah si jine wong tua lorone adamiyun ma ono wong tua layahilukan ora halal opoma rojulan podo ugo iku lanang kana ono opoma au imro'atan utawa wadon walau liman senajan to kedue wong wa kang utawi man iku misluhu madani adamiyun madani adamiyun kriyan pitun rajulan kana rajulan padha uga iku lanang kana ana sapa adamiyun kana ana sapa adamiyun au imro'atan ngene poin istawaya senajan to padha sapa adamiyun lan man fitini ing dalem agamane wa kadzalan iku kaya mengkono-mengkono nikah atasari utawi dadekake selir didadekne selir alal mutamati ngatasi kol mutamat liana sarto hilit tasari kero teman setuhuni sarati halale dadekake selir iku hilul munakahati halale nikah wajah wazalan menangake lahu maring adamiyun sopo ibnu hajarin Ibnu Hajar at-Tasarri ing dadi age selir haitsu khaufa ing dalam sekirane wedi sapa adamiyun wedi al-anata ing peluh wa hakamalan ngukumi sapa Ibnu Hajar bi annahu kelawan teman setuhune adamiyun iku najisun najis makfuun kang den makfu apa anu saking najis wa muktamad romli utawi kol muktamati imam romli iku makol takut damakang dingin apa ma atasari ala muktamad ini laya juzi amalokana wallahualam berkalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.